Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'ala wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa summa ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa summa ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Niyas bin Yahya. Wa summa ila hadrati Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tua bin Yahya. Atallah amra fi si'afiyah. Wali jami' masyayikh dar tauhid al-saniyah. Wali jami' al-muslimin wal-muslimat wal-mu'minin wal-mu'minat. Min masyariq al-ardi ila maghribiha. Bariya bahriya khususan abana wa ummatina. Wa ajdadina wa jaddatina. Wa istadana wa syayikhana. Wa masyayikha masyayikhina wa liman isna'ana bisanabi. Wa khususan sayyidina kitab an-Nasaiddiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa ulumih wa madana bi asrari wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala alaihi salatu wasalam tuba liman wajada fi sahifati. Tuba bejo banget liman kedua wong wajada kang nemu sapa man. Fi sahifati ing dalam buku amale man. Istighfaran ing istighfar kasiran kang akeh. Wa qala dikasih Nabi alaihi salatu wasalam, man qala astaghfirullah fi yaumin sab'ina marrah ghafarallahu lahu sab'ami'ati dzambin. Manut ta sabane wong kala kang maca sapa man astaghfirullah kalimat astaghfirullah fi yaumin ing dalem sedina sab'ina kelawan 70 apane marratan ambalane. Ghafara mangka ngapura sinten Allah Gusti Allah lau marang man sama'anya ati dzambin ing 700 dosa cilik. Wa qad khabaran temen rugi sapa abdun kaula au amatun uta budak amah yuni bukang dosa sapa abet au amah fi kulli yawmin ing dalam saben-saben dina walilatin lan saben wengi. Aksara ing luwih akeh min sama'i mi'ati dzambin. Saking 700 dosa cilik. Jadi iki saya menerangkan tentang zikir pada Gusti Allah yaitu istighfar nyuwun ngapura marang Gusti Allah. Dewe Kanjeng Nabi tuba liman wajada fi sahifatih istighfaran katsiran. Teman-teman bejo banget yaitu seseorang sing somben ketika hari pengadilan, hari penimbangan amal, yaitu ditemukannya amal-amal istighfar yang banyak sekali. Mergo apa? Mergo jangan Nabi nate dawuh, man qala astaghfirullah fi yaumin sab'ina marrah wa farallahu lahu sab'imi'ati dzambin. Barang siapa yang mana mengucapkan kalimat astaghfirullah, maknanya nyuwun ngapura marang Gusti Allah setiap hari sebanyak 70 kali. 70 kali loh ini. Gak 1000 ora 10.000, tapi 70 kali setiap harinya. Ghafarallahu lahu sab'imi'ati dzambin. Maka Allah akan mengampuni dosa orang tersebut. Setiap 70 kali bacaan Allah akan mengampuni dosa orang tersebut, dosa kecil maksudnya, sebanyak 700 dosa kecil. Bayangno.
iku rahmate Gusti Allah. Gusti Allah ya awak dhewe ora ana rugine lah. Banget ora ana rugine. Wa man khaba 'abdun aw amatun yunibu fi kulli yawmin wa lailatin aktsara min 700 dzambin. Dan rugi banget nek seorang hamba itu dosane setiap hari setiap malam itu lebih banyak daripada 700 dosa, 700 dosa yang diampuni Gusti Allah. Bahkan orang istighfar juga dosane numpuk orang gelem istighfar. Rugi banget ya. Wa qala lan dikasih Nabi alaihi salatu wasalam, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaumi aktsara min 70 marrah. Wallahi demi Gusti Allah inni seduna insun la astaghfiruhu yapti ikun nyuwun ngapura sapa insun Nabi Allah yang Gusti Allah wa atubu lan taubat sapa insun ilaihi marang Gusti Allah fil yaumi endal sedina aktsara lawan luweh akeh min 70 marratin min 70 ketimbang saking 70 apane maratan ambarane. Bahkan Nabi nate dawuh demi Allah sak temene aku Nabi maksudnya iku teman-teman nyuwun ngapura marang Gusti Allah, taubat marang Gusti Allah setiap hari lebih banyak daripada 70 kali. Jadi 70 kali lebih, ora cuma 70 kali, 70 kali. Lah, kok ana seorang hamba wis nglakoni dosa akeh. Dosane lebih dari 700 dosa. Wong iku seorang hamba iku ya ora gelem istighfar pula ya rugi banget. Wong Kanjeng Nabi ae sing den reksa saking nglakoni dosa iku ae istighfar marang Gusti Allah, taubat marang Gusti Allah lebih dari 70 kali tiap harinya. Lah kok awak dhewe sebagai hamba sing biasa sing akeh lupute, akeh salahe kok ora gelem istighfar. Wa qala ndika Nabi alaihi salatu wasalam ala akhbiru ana ta ora nyritani ingsun kum ing kabeh bidaikum lawan penyakit sira kabeh wa dawaikum lan tambane sira kabeh ala ilang-ilang inna da'akum sedune penyakit sira kabeh iku azunubu iku dosa wa dawaikum utawi tambane sira kabeh al istighfar iku istighfar. Terus disabdakan oleh Kanjeng Nabi juga ala ukhbirukum bidaikum wa dawaikum. Apakah aku tidak memberitahu kepada kalian para umatku tentang penyakit kalian, tentang penyakit iya, tentang obat iya, tentang penyakit sing ana ning setiap manungsa karo obate sing kanggo nombani penyakit iku. Apakah aku tidak memberitahu kepada kalian? Iku dawuh Nabi. Terus disusul malih ala inna da'akum adzunubu wa dawa'akum al-istighfar. Ketahuilah bahasanya penyakit-penyakit kalian para manusia yaitu nglakoni dosa. Mesti ana nglakoni dosane. Dan obat dari penyakit tersebut yaitu obat dari dosa-dosa tersebut yaitu istighfar, ngapura njuluk nyuwun ngapura marang Gusti Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam wallahu alam bisawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.